kira-kira? Lah nek kula ngene kalian nggih apa tuh hae iki wis tak ora nek ditangine ngopo kuwi kok arep ngomong apa kowe iki lho wong ditakoni karo Mas Bayu kan wajib pun jawab to yo aku tangguk anu ora nek delok Mbak Dita ingkang lincir kuning merati menika nggih saestune nek kula nggih cocok utawi nggih sarujuk cara roman di taman ngoten panjenengan mlaku karo Mbak Dita terus nang tembangke apa nek panjenengan kyai loro ning taman ngono kae. Alah nggih tetep lagune jumbuh kalian lagu punika. Pripun? Upama sliramu sekar melati aku kumbang hitam sari. Ya jumbuh. Cak meneh. Upama panjenengan dadi bojone Mbak Dita, kuwi roman nggon taman mlaku wong loro digandeng tangane terus sampeyan nembang apa? Wah kicomania. Piye to iki? Kok iso kicomania iki lho? Sing piye lagune iki lho? Kicomania. Langsung gagak to, Bos. Semangat. Nyun sewu Mas Bayu. Nggih. Menika tekan setting betanane jenengan apa saking mriki? Saking mriki. Iki saking pondok. Tapi Lah apa? tukang setting ngen kula nika mboten enten lho sing kaosan. Niki ngangge jas. Ngen kula nika nek jas-jasan paling gak naib, nek gak ngono. Pancen yo ning pondok. Ayo kudu disesuaikan. Ya nggih, jumbuh ke sasona. Yo lanjut Palita. Anu terus mriki Mas kirang kalih kerduse mriki Allah. Ya lupa meneh ya. Nenoy apel malang. Wah, apel malang. Gila kuwi ijo pecah biak entuk iso kumut-kumut ngoten. Nyegeri. Nah, nek ayu tengen kupas ayu iki. Ayu, nek ayu menika nek saking pamawas kula kados buah semangka tanpa biji. Weh, pecah biak ngono banyune sekotos. Mas Komet. Nggih, kelemet. Nek gentari iki nek cara buah apa, Mas? Iku mboten buah to, Mas. Lah apa? Lah apa? Apem. Kok iso apem iki lho? Aduh, pun mlayu. Iki khusus buah. Lah buah wis kayak duren. Duren ketinggalan jaba niku lincip-lincip ning asline njurut daginge leweki. Misalkan kula niki generasi Gen Z Mas Bayu bercinta dengan Mbak Dita Intawati. Kula mesti ngomong ngoten, Mbak Dita. Pripun Mas? Kamu punya uang 2000 ya? Punya. Buat anu itu loh, markir hatiku ke hatimu. Mas. Generasi muda, Mbak Dita. Pripun Mas? Kamu punya rumah? Punya dong. Aku punya tangga. Bagaimana kalau kita berumah tangga? Ayo peri. Tapuk. Ayo. Mbak Dita, kamu punya rumah? Wis Tapi ya Mas, wis lho ngomong. Kupinge ora krungu tadi mau lagi Mbak Dita. Kuping bosok ya kono ya. Kamu punya leng? Apa tikus muni manusa kok ngeleng iki lho. Mangsa mungkin apa kerayu. Ya pun monggo ayo. Kalau boleh tahu bapakmu penjual pendar ya? Ora iki Mas. Loh kan toh? Gak. Salah. Orang kita iki. Kita sing takut kriting. Oh, duduk kita iki. Kita apa? Yo lanjut Mbak Dita. Yo. Besok kapan ketekan Nenoy jajaran wong bagus. lanjut. Lanurane. Yo. Umpama nona kodo
Yuk. Monggo langgame nyuwun tulung Mbak Eka prihatin sih. Monggo. Ya Mbak diatur iki. Monggo. Yuk. Kendarane Bangga Mina dijogeti gentenan. Mas Yoga karo Mas Kumet. Nggih. Monggo Mas Yudoyen. Ngono kok jare wong budaya, ngono jare wong